Taman Wisata Konservasi lan Edukasi Kura-Kura saking Desa Belawa, Kecamatan Lembah Abang, merupakan salah siji objek wisata sing dadi ikon sing cuma oli dideleng ning Kabupaten Cirebon. Wisata iki wis berdiri saking tahun 1980 lan diresmiaken saking tahun 2011 saking pengurus taman wisata sing ubah-ubah. Akhir-akhir iki jumlah pengunjung ngalami mudhun saking biasane. Saking jumlah pengunjung sing cuma nyampe 1000 saking sewulan lan saking biaya mancing cuma Rp5.000. Pihak ngelola ngaku durung cukup kanggo nutup biaya pangan kura-kura lan perawatane tempat wisata. Sekian jumlah kura-kura sing ana ning penangkaran, akehe 300 kanggo wong gede, 1.556 kanggo bocah, lan 2.265 kanggo jumlah endok sekian. Saking setahun saking akehe jumlah kura-kura, siklus endoke nyampe 5.000, saking dewek-dewek sing wadon kanggo olii nyampe 30 butir endok. Saking akehe jumlah kura-kura ning tempat wisata iki, lan ruas area sing saanane, pengurus ngarep pemerintah Kabupaten Cirebon oli ngedeleng lan ngebantu kanggo ngeluasi area. Ambiran kura-kura Belawa sing dadi ikon Kabupaten Cirebon oli dilestariakan lan belit punah. Andre Kristianto, RCTV, Cirebon.